Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adaman nafa'a bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi khamsati alafim minal malaikati musawwimin. Wa ma ja'alahu Allahu illa busyra lakum wa litatma'inna qulubukum bih. Wa man nasru illa min 'indillahil 'azizil hakim. Liyaqta'a tarafan minal ladzina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu khaibin. Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Wallahu ghafurur rahim. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin. Wes iku. Mbon. Walaqad nasara lan temen-temen lan demi nyekti temen-temen wis nulungi. Walaqad nasara lan demi nyekti temen-temen wis nulungikum ing sira kabeh. Allahu sapa Gusti Allah bi Badrin ing dalem perang Badar. Jenenge Badar iku mau ndien rupane panggonan baina Makkah ing dalem antarane Mekah wal Madinah. Perang Badar terjadi pada tahun kedua Hijriyah. Wa antum hale utawi sira kabeh azillatun iku pira-pira wong kang lemah, wong kang ina. Bikilatil adati sebab sithike wilangan, jumlahe mung sithik 300 pira? 313 orang. Wasilah hilan senjata. Senjatane ya mek sithik. Fattaqu monggo becik wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah. La'allakum supaya ana sapa sira kabeh tashkuruna iku padha syukur sapa sira kabeh. Ni'amahu ing pira-pira nikmate Allah. Rupane iltaqulu ing dalem nalikane ing dalem wangsane ngendika sapa sira Muhammad
Lafal it iku dzarfun. Dadi dzaraf li nasarakum maring lafal nasarakum. Ing dalem mangsane dawuh sapa sira Muhammad lil mukminina maring pira-pira wong mukmin. Tawa'ada tegese tawa'idu tegese janjeni sapa sira Muhammad hum ing al mukminin tatminan krana ngayem-ngayem. Menenangkan. Alayakfiyakum ana ta ora nyukupi. Alayakfiya ana ta ora nyukupi kum ing sira kabeh ayumida. Apa yen ta mitulungi sapa ayumida. Ing yen ta mitulungi kum ing sira kabeh yu'ina tegese mitulungi kum ing sira kabeh rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Bisalah sati alafin kelawan 3.000 kelawan telu pira-pira ewu minal malaikati saking para malaikat. Dadi Kanjeng Nabi ngayem-ngayem karo para sahabat sing perang Badar. Apa to durung cukup Gusti Allah nurunake malaikat jumlahe pira? 3.000 kanggo nulungi kita perang. Munzalina kang padha den turunake sapa malaikat bitakhfifi kelawan diwaca ringan berarti munzalin. Wa tasydid lan diwaca tasydid berarti munazzalin. Qiraatina munzalin. Bala nggih Kanjeng Nabi. Bala nggih Kanjeng Nabi yakfi nyukupikum ing sira kabeh. Zalika sapa mengkono-mengkono 3.000 malaikat. Zalika sapa mengkono-mengkono 3.000 malaikat. Wa fil anfal lan iku tetep ing dalam surat Al-Anfal bi alifin kelawan alif. Bi alfin ngono nggih. Bi alfin kelawan 1000. Kanggene surat Al-Anfal ora 3.000 tapi 1.000. Li annaum krana sak temene Gusti Allah amadda iku mitulungi sapa Allah hum ing al mukminin. Awalan ing dalem kawitane perkara biya kelawan 1.000. Mula-mulane Gusti Allah nurunake malaikat 1.000 kanggo bantu wong Islam sing perang napa? Perang Badar. Semasorat nuli kari-kari dadi sapa malaikat iku salasatan iku 3.000. Semasorat nuli kari-kari dadi sapa malaikat iku khamsatan iku 5.000. Kama qala ta'ala kaya uliye dawuh Gusti Allah taala. Sale diparingi pitulungan malaikat 1.000. Terus ditambahi meneh dadi 3.000. Terus ditambahi meneh dadi 5.000. Musahe wong kafir jumlahe 3.000 musuh wong Islam 3.300 tambah malaikat jumlahe 5.000. Akhire wong Islam menang. Bala intasbiru lamun padha sabar sapa sira kabeh ala liqail adwi ing atase ngadepi musuh. Intasbiru lamun padha sabar sira kabeh ala liqail adwi ing atase ngadepi musuh. Senajan cara ya Allah ngene iku dak ditutupi ya. Ngono iku nek ana saudara laler lek inu mabur ngene no. Piye wis. Nah kowe kabeh padha sabar ngadepi musuh ya. Wa tatakulan padha wedi sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Fil mukhalafati ing dalem nulayani perintahe Allah. Ora wani-wani temenan karo Gusti Allah. Diperintah ya anut, dipenging ya mareni. Wa ya'tulan padha teka kum ing sira kabeh sapa al musyrikuna, pira-pira wong musyrik. Ming faurihim saking wektune musyrikin hadza kang iki rupane perang napa cah? Perang Badar tahun pira? Kedua Hijriah.
yumditkum mongko maringi pitulung kum ing sira kabeh rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Nek kowe sabar tur wedi karo Gusti Allah, mesti kowe dipitulungi Gusti Allah. Bi khamsati alafin kelawan 5 pira-pira ewu minal malaikati saking para malaikat musawwimina kang padha den paringi alamat kabeh. Bikasril wawi kelawan kasrae wawi wa fathiyah lan fathai wawi ay musawwamin ay muallamina tegese padha den paringi tetenger kabeh. Waqat sabar lan teman-teman padha sabar sapa al mukminun wa anjazalan klestareake ngleksanakake wa anjazalan klestareake Allah sapa Gusti Allah wa'dahum ing janjine al mukminin bi angka talat kelawan yen to padha perang ma'ahum ing dalem sertane al mukminin al malaikatu sapa para malaikat. Gusti Allah menepati janjine terhadap orang-orang mukmin. Orang-orang mukmin dibantu oleh Allah dengan diturunkan berapa? 5.000 malaikat. Ala khailen ing atase pira-pira jaran kendaraan bulken kang plongko-plongko kelawu. Alaihi miku tetep ing atase malaikat amaimu tawi pira-pira sorban sifron kang kuning-kuning au bidun utawa putih-putih. Arsalu kang padha nglembrehake sapa malaikat ha ing amaim baina aktafihim ing dalem pira-pira ing dalem antarane pira-pira welikate malaikat klembrehna ning gone pundake do serbanan rupane kuning-kuning ana sing putih nggih numpak jaran perang musuh karo wong kafir Quraisy. Wa ma ja'alahu Allahu illa busyra lakum wa litatma'inna qulubukum bih. Wa man nasru illa min 'indillahil 'azizil hakim. Wa ma ja'ala lan ora dadekake hu ing pitulungan wa ma ja'ala lan ora ndadekake hu ing pitulungan ayil imdada Allahu sapa Gusti Allah ayil imdada tegese ing pitulungan kene ya Gusti Allah kok maringi pitulungan sing semono gedene sampai Allah mengutus 5.000 malaikat illa busyra kejaba krana bebungah ila busyra kejaba krana mbebukah lakum maring sira kabeh binasri kelawan den tulungi. Allah tidak memberi pertolongan yang sekian besar kecuali sebagai kabar gembira, sebagai bebungah kepada kita-kita orang mukmin. Wong 1000 wong kafir musuh wong 313 tapi menang wong min sebab dibantu Gusti Allah kelawan pira malaikate 5.000. Walitadma'inna lan supaya padha dadi anteng. Walitadma'inna lan supaya padha dadi antem aitaskuna tegese dadi tentrem. Dadi ayem, dadi tentrem, dadi tenang. Kulubukum apa pira-pira ati sira kabeh ketika Allah menurunkan para malaikat sebagai pertolongan kepada kita, maka kita hatinya merasa tenang, merasa tentrem. Bihi kelawan pertolongan fala tajza'a mongko ora ngresula sapa ati fala tajza'a mongko ora ngresula apa kulubukum min kasratil adwi saking akihe musuh wakilatikum lan sidike sira kabeh. Oleh karena itu hati kalian tidak merasa gentar sedikit pun walaupun jumlahe mung sithik musuhe banget
Akiye sebabe yakin nak diparingi pitulungan dening Gusti Allah. Wa man nasrulan ora ana jinise, wa man nasrulan ora ana utawi pitulungan. Wa man nasrulan ora ana utawi pitulungan iku illa min indillah. Iku kejaba namung saking ngarsane Gusti Allah, tidak ada pertolongan kecuali dari Allah. Al-Azizi kang maha luhur, Al-Hakimi kang maha wicaksana. Allah yang maha tinggi lagi maha bijaksana. Yu'tihi mayyasha, yu'ti maringi sapa Allah hu ing pitulungan. Yu'ti maringi sapa Allah ing pitulungan man ing wong. Ya syau kang ngersakake sapa Gusti Allah la ing man. Allah memberi pertolongan kepada siapapun yang Dia kehendaki. Walaisa lan ora ana apa pitulungan iku bikasratil jundi, sebab akihe bala tentara. Kalau Allah memberi pertolongan tidak karena banyaknya tentara, tetapi karena takwa kepada Allah dan sabar. In tasbiru wa tattaqu, karena sabar dan takwa kepada Allah. Kaya ning gone akhir juz 1 nika nggih, nalika Raja Talut musuh karo Raja Jalut iku padha wong 313 musuh wong 80.000. Tapi menang wong mukmin. Wong mukmin niku wong 313. Musuhe wong 80.000. Panglima perange jenenge Nabi Dawud. Ngono. Raja Jalut dikartopel karo Nabi Dawud. Bundukoh iku nek cara saiki iku rudal. Dirudal karo Nabi Dawud tempoh matane terus matek. Ngono. Iki dadi Gusti Allah memberi pertolongan tidak karena banyak sedikitnya bala tentara, tetapi karena sabar dan bertakwa. Ngono. Liyaqta'a, supaya ngrusak sapa Allah. Liyaqta'a, supaya ngrusak sapa Allah muta'alliqun. Gene ya Gusti Allah kok nulungi maring kita kabeh, maring wong mukmin. Liyaqta'a, supaya ngrusak sapa Allah muta'alliqun iku hubungan pinasarakum. Kelawan lafal nasarakum ai liyuhlika. Tegese tawa akibate ngrusak sapa Allah tarafan ing sak golongan. Tarafan ing sak golongan minalladzina saking wong akeh. Kafaru kang padha kafir sapa alladzina. Uli ngrusak Gusti Allah taala maring wong kafir bil qatsli kelawan den pateni. Ana sing terbunuh dalam peperangan. Wal asri lan den tawan. Ana sing dadi tahanan perang. Auyak bita utawa ndadekake ina sapa Gusti Allah hum ing alladzina kafaru. Yuzilla tegese ndadekake ina sapa Gusti Allah hum ing alladzina kafaru. Bil hazimati kelawan melarikan diri. Bil hazimati kelawan keplayu utawa kalah perang. Bayang kalibu mongko padha bali sapa alladzina kafaru. Ayarji tegese padha bali sapa alladzina kafaru khaibina hale padha rugi kabeh. Khaibina hale padha rugi sapa? Khaibina hale padha rugi kabeh. Akhirnya mereka kembali membawa kekalahan dan kerugian yang besar. Lam yanalu tegese ora padha merkole sapa alladzina kafaru ma ing barang romau kang padha bercita-cita, romau kang padha nejo sapa alladzina kafaru ing ma. Mereka tidak memperoleh segala sesuatu yang mereka cita-citakan. Cita-citane kepengin menghancurkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, tetapi malah terbalik. Mereka sendirilah yang hancur.
Dipun wa nazala lan temurun lamaku sirat ing dalem semangsane dipecah rubaiyatuhu apa waja ngarepe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iki nalikane perang Uhud wasyujja lan den tatoni wajuhuhu apa wedonone ku wajah wajuhuhu apa wedonone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yauma Uhudin ing dalem perang Uhud. Dadi nalika perang Uhud napa Kanjeng Nabi niki sampai terluka karena para sahabat yang ditunjuk sebagai pemanah durung rampung perang wis padha medun keroyokan harta rampasan utawa ghanimah. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaifa yuflihu qaumun khadabu wajha nabihim biddami kaifa hale kaya apa to yuflihu bisa bejo kaumun sapa kaum khadabu kang padha macari sapa kaum maksude ngoles apa jenenge nggubrati ku mau nggubrati dadi iki majas isti'arah dadi kaya wong macari ngoles-ngolesi pacar nek nggone apa kuku khadha bukan padha macari sapa kaum wajah nabihim ing wajah nabine kaum bidami kelawan geteh. Bagaimana bisa beruntung, bisa bejo orang-orang yang mengotori wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan darah. Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Terus akhirnya apa sing temurun? Laisa laka apa ayat laisa laka. Laisa ora ana iku laka kedue sira Muhammad minal amri saking perkara syai'un apa suwiji-wiji. Kowe santai wae Muhammad. Ora usah susah. Kabeh iki urusane Gusti Allah. Syai'un apa suwiji-wiji laisa ora ana laka iku kedue sira minal amri saking perkara iki syai'un apa suwiji-wiji balil amru. Balik utawi kabeh perkarane urusane kulillahi kedue Gusti Allah. Fasbir mongko becik sabar sapa sira. Lah ndelok ayat iki menunjukkan bahwa seseorang itu dalam berdakwah pasti ada rintangan. Seberapa besar dakwah kalian, ya mengko seberapa besar pula rintangane. Fasbir mongko sabar sira ya Muhammad. Au tawi lafal au bimakna ila. Iku nganggo maknane ila au ayyatuba. Sehingga padha sehingga nerima tobat utawa sehingga mbalekake sapa Gusti Allah. Au bimana ila au ayyatuba sehingga yen to mbalekake sapa Gusti Allah alaihim ing atase kufar ing atase napa alladzina kafaru bil islami kelawan mlebu Islam. Sabar Nabi Muhammad saiki ya ancen do menyakiti kalian nanti mereka akhirnya masuk Islam. Dan itu benar-benar terjadi pada Fathu Makkah. Tahun berapa Fathu Makkah? Tahun 8 Hijriah ya. Fathu Makkah itu tahun 8 Hijriah. Terus Kanjeng Nabi tahun ke-10 Hijriah
haji wada terus akhire ora suwe Kanjeng Nabi sedo. Ayu azibahum utawa sehingga niksa sapa Gusti Allah. Ayu azibahum utawa sehingga niksa sapa Gusti Allah hum ing alladzina kafaru. Dadi iki hak prerogative Gusti Allah. Diparingi hidayah akhire masuk Islam utawa disiksa dening Gusti Allah. Gene kok disiksa fa innahum karana satemene alladzina kafaru. Zalimuna iku padha kafir sapa alladzina kafaru. Padha ngani ngaya sapa alladzina kafaru. Zalimuna iku padha ngani ngaya sapa alladzina kafaru bil kufri sebab uliye kufur. Dadi terserah Gusti Allah taala diberi hidayah akhire masuk Islam utawa disiksa dening Gusti Allah sebab uliye kufur. Walillahi lan iku namung kagungane Gusti Allah. Walillahi lan iku namung kagungane Gusti Allah. Dadi takdimu ma hakkuhu takhir mendahulukan lafal sing seharusnya diakhirno iku duweni paedah lil ikhtisas. Krana ngusosake. Khobar iku asline dhisik apa kari? Kari, ngono. Dadi sing dhisik kudune mubtada. Iki kok ana khobar didhisikno iku duweni faedah lil ikhtisas. Mulane walillahi lan iku namung kagungane Gusti Allah. Mau tawi kabeh barang fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit. Wamalan barang fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Milkan ya miliki. Lah nak mulkan ya ngrajani. Nak mulkan kerajani, nak milkan miliki. Wa khalqan lan gawene, sing gawe ya Gusti Allah, sing miliki ya Gusti Allah. Wa abidan lan dadi kawula. Wa abidan lan dadi kawula. Dadi milike Allah, dadi ciptaane Allah, dadi hambane Allah. Yaghfiru ngapura sapa Allah liman maring wong yasyau kang ngersakake sapa Gusti Allah. Yasyau kang ngersakake sapa Gusti Allah al maghfirata ing ngapura lahu maring man. Allah mengampuni siapapun yang dikehendaki. Wa yu'adzibu lan niksa sapa Gusti Allah man ing wong yasyau kang ngersakake sapa Gusti Allah ta'dzibahu ing niksa man. Sing Gusti Allah ngersakno niksa wong mau ya disiksa, sing ngersakno di ngapura ya di ngapura. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku ghafurun, iku zat kang maha ngapura li auliyaihi maring pira-pira kekasih Allah. Rahimun iku zat kang maha welas. Ghafurun iku zat kang maha ngapura li auliyaihi maring pira-pira kekasih Allah. Rahimun iku zat kang maha welas bi ahli taatihi kelawan ahli taate Allah. Ngono. Dadi kuncine nek nggone sabar kalih takwa maring Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba ad'afan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ki ayat sing nerangno keharamane riba. Enggone juz 3 nggih sadurung enggone akhir surah Al-Baqarah ya Gusti Allah wis jelasno napa nak riba niku hukume haram. Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling pira-pira wong akeh. Amanu kang padha iman sapa alladzina la takulu aja padha mangan sira kabeh ariba ing bondo riba. Afan kelawan tikel matikel. Mundha afatan kang den tikelake. Bi alifin kelawan alif
mudha'afah wa duniha lan ora nganggo alif berarti mudha'afah bi antazidu kelawan yen to nambahi sapa sira kabeh fil mali ing dalem harta benda indah hululil ajali ing dalem nalikane tumeka mangsane mbayar indah hululil ajali ing dalem tumeka mangsane ing dalem nalikane tumeka mangsane mbayar iki riba nasiah ya kaya bank niku watu akhirulan ngakhirake sapa sira kabeh atau laba ing numrih bayar iku jenenge riba ditikel-tikelno wayahe bayar dipenging bayar dikon nambahi mangsane supaya dekne iso apa oleh tambahan bayaran utang istilahnya riba nasiah nah kaya ning kene ya kaya apa riba bank niku watakulan becik wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah bitarki kelawan ninggalake riba la'allakum supaya ana sapa sira kabeh tuflihuna iku padha bejo sapa sira kabeh tafuzuna tegese padha bejo sapa sira kabeh wedya maring Gusti Allah ing dalam urusan riba supaya sira kabeh dadi orang-orang yang beruntung wattaqun naral lati u'iddat lil kafirin wa adhi'ullaha war rasul la'allakum turhamun wattaqulan becik wedya sapa sira kabeh annara ing neraka allati u'iddat kang den cawisake apa neraka lil kafirin maring pira-pira wong kafir antu azabu ing yen ta padha den siksa sapa sira kabeh biya kelawan neraka wedya sira kabeh kelawan neraka aja sampe sira kabeh mlebu neraka sebab neraka iku dicawisna maring pira-pira wong kafir wati lan padha taat sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah wa rasulalan ing utusane Allah la'allakum supaya ana sapa sira kabeh turhamuna iku padha den welasi sapa sira kabeh taata maring Gusti Allah lan rasule supaya kalian mendapat rahmah wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون صدق الله العظيم الله أعلم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.